Alhamdulillah rabbil alamin. Mebel Widirijati menika mebel saking dusun Semplak, Desa Semplak. Nggih. Saking Bancak menika. Aslinipun. Nggih. Menika kondisi real nggih. Anak-anak IJPSF, IJPSF Sragen, IJPSF Karanganyar dan NTB. Kondisi kandang yang kita kelola menjadi sebuah markas tamu, menerima tamu dari para teman-teman yang pengen belajar PSF. Ini nonton. Nggih, alhamdulillah kok enak kaligrafi ini suruh Al-Fatihah nggih. Ada apa nggih? Memang kalau senengane nempel nih gambar. Nggih, mboten apa-apa nggih, sederhana. Tapi dalam kesederhanaan insya Allah ada sebuah kenyamanan. Kenyamanan kita bicara sinergi dan saling nyambung menika Kang dipun pokokaken. Nggih, mugi-mugi mawon wonten bekas kandang sapi. Nggih, bekas kandang sapi. Tasih watu-watu nggih, wong bekas kandang sapi. Tapi ya alhamdulillah sami tentrem seneng ten mriki mergo napa? Mboten ganggu aktivitas lainnya. Nek tak temui di ruang keluarga, ruang tamu keluarga. Nanti pembicaraannya kan enggak nyambung malahan. Nggih, menika Pak D kula Kamidi menika nggih sugih lakon nika. Lakone lakon melek, lakon Jogo wengi, Jogo malam. Nggih, alhamdulillah matur suwun Pak D Kamidi dengan kersa mlebet markas kula. Kersa tak jalui tulung nyambung kabel. Gen sambung silaturahmi, sambung ilmu melek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.